Konde gitar tahu ngamen ta lek men? Hah? Tahu ngamen. Dhisik tau aku. Nyanyi lek gitare ra iso. Lah terus? Ndang nyanyi sik. Oh iya. Lek nyekel kurang pas. Kurang nganan. Oh. Nah. Lek. Bari. Lek. Apa? Endi to senembel iki? Kowe iki jane percaya karo hitungan Jawa apa ora to? Lah sopo kuwi lho lontor enek wong 14 lho. Wis contenono. Jan. Lek. Bari. Ngopo? Bendi to? Ora enek senembel iki. Sabar, Dos. Iki engko lek mari iki pesawat teko engko, Dos. Nempel ban pesawat mari ke, Dos. Kowe ngerti? Nempel ban pesawat sijine pira? Piro gan lek? Murah men 10.000-an. Piro kuwi? 10 juta. Bayu. Tenan kuwi lek. Tenan. Omone kalau nek sepur liwat. Loh, ya lewat kene yang sepur. Iya toh. Sepur liwat kene saiki. Terbaru. Kowe roh saiki liwate sepur kok piye? Piye? Ya ban kok ban-ban motor-motor no kae kan padha. Pokoknya tembe to lek ban sepur lek. Lho. Kae ban kae ya. Sitoke piro? Piro kan lek? Murah men 5.000 mah. Bis nginang ini piro? 5 juta. Bayu. Makane entenono. Gek bane sepur kenek piro nyejal lek dipengne. Yo. Wakeh lek yo. Iya, makane entenono. Bakno wakeh hasilnya tembel ban ya. Lah iya. Kowe to dineni sik. Engko lek mari ki teko. Tenan lho ya. Iya. Matane lah parkir lho. Nembel ning tengah alas, cok goblok. Situ terus. Kamu naik sapa to, Dos? Wah, sing kaya opo julan. Wes ora tau ngene aku pedamu ngembus kabeh to, Dos. Ya boleh ora ro aku. Nah ya lho, suwi ora tau ngene aku iso ngembus lho beda. Lah kowe nyapa bar ning kene bar? Bari. Lek. Enek Gus lho. Nyapo. Tekon lho, nyapo jarene. Ora nyawang piye nek tulisan gedene sakmono leren takok lho. Ngenyek opo piye maksude? Walah, imu sire nembel ban to. Wis nembel ban pira?
Alah saiki kok, Gus. Gorong atus ban iki mau. 200 apa to? Ora nembel blas kok. Oh alah, barbar. Sing cengoh ya asline ya kowe kuwi lho. Wong jenenge nembel ban kok ning tengah alas lho. Lah kowe apa ape nembel bane gendruwo? Nah, ngene iki, Dos. Wong lek ra ngerti hitungan Jawa kaya Gus Telepor ini iki. Isone mek Guru Maido wae ngono kuwi. Ngono kuwi ya ngarepne dhuwit gedhe yo an. Mbok sampe wit randu kae, wah bantal guling karo kasur. Gak kira enek wong nembel nek kene. Kowe ro pitik kuwi iki. Ki lho tak sekolahane nang Amerika kono ben pinter. Lah kok kowe malah ning kene belajar cengoh iki lho. Kowe ngerti pitik kuwi iki? Mari juara dunia, pitik tersemok sedunia. Ndi deloke? Heh. Wo, lah layak bokonge gawedhe. Ngene, Gus. Rada norone, Gus. Nganu, samarku lek malah neleki panggonan kene malah gila dan pelangganku malah. Oh. Yo ngene iki, arek lara ngerti unggah-ungguh karo wong tuwek yo ngene iki. Regane teleke pitikku iki, iki tuku sepeda model kok nakmu kuwi. Entuk sejinah ae sik susuk dhuwit. Kowe arep piye telek? Akhire telek tawakne to Gus kuwi, Gus. Oh, asal kamu tahu ya. Regane cekere pitikku iki padha karo regane Avanza loro. Dadi aku yo saiki kumpul karo wong kere-kere kaya awak-awakmu ngene iki ya. Ya sorry ae bar. Jarno Gak level wisan. Ngono ki mau yo bontrat ya. Lah iki Gus, sangu banyu iki, Gus. Masa. Gur banyu putih kuwi. Pitik kowe lek gebres ngombe banyu tani-tanian ngono kuwi. Ayo wis nak. Mulai nak. Waktunya minum vitamin ya kamu. Serasah kumpul wong kere-kere kok ngene iki malah dhewe ketularan kere plus cengoh malah. Aja omong Gus. Kowe melok megah aku piye, Tos? Megah apa kuwi, Gus? Alah, ringan-ringanan ae, Tos. Nyewoki denokku iki lho. Ringan ta, Tos? Penak kuwi, Gus. Kowe lek sampe melok Gus Telepor, mau tak pecel ndrasmu lho, Tos. Ora, Bos. Ora gelem tenan iki. Ora sithik lho iki gajine yoan. Lah piro kuwi, Gus? Seminggu 2 juta. Ayo Le, ngomong Le. Kowe lek sampe melok Gus Telepor, tak kepruk gitar ndrasmu yang mari-mari. Ora wis, Gus. Aku tak melok lek bari ae. Mari ngene lho, nembel ban sepur. Masalah. Ayo wis nak mulai. Semalah kutularan gendeng gak dhewe ning kene iki. Lah kok ban sepur arep ditembel iki lho. Jan cengah-cengah. Ngedek kayak gini. Tapi lho, Gus Telepor mau meneh. Lek bar nawani aku penggawean. Kowe arep melok Gus Telepor saiki. Lho lek sare melok-melok terus. Ora. Yo ora maksud iki lho. Ngomongi dhewe ntrane yo nggen alas ngene iki lho ade nembel ban. Ndomongi. Rek Sepure lho ora liwat-liwat pesawat. lungkas dinteni. Lho kok bari ya? Hei, Bar. Apa teh? Bocor iki mau. Ora. Kene lho mampir gesah-gesah kene lho teh. Gak tak ning kene ae. Kowe iki jane nyapo ning kene? Demutek apa nang pikiran? Ngedemutek nenang ning pikiran piye to iki teh? Yo nembel to aku ngene kene iki.
Heh? Nembel. Wah cerdas men jenenge alas kok ngene nembel-nembel bane sapa? Iya terus. Yo ngene iki. Wong lek gak ngerti bab masalah papan rezeki yo iki tunggale enek iki. Hei, Bar. Saiki jaman wis modern yo. Wis sing kreatif sithik lho. Nembel ning rame-ramean. Wong saiki iki yo ngerti. Ning kota-kota kono lho, padha senam renang ning pantai, ngerti ora? Eleh. Nembel ning alas lho, jane utekmu sik fungsi apa ora? Eleh, comong ete. Wong kok marahi. Lho kowe nyapa ning, Dus? Yo, aku yo milu lebari to nembel ban. Karte. Mari ngono lho nembel ban pesawat. Pesawat. Yo lebar yo. Masa. Pesawat kuwi. Iya. Salah iya lak nganu Dus. Dile kok nek tank liwat ngene mesti nembel ban ning nggonamu. Soale mari perang ngene kulon. Bedel-bedelan bane kena tembak mesti bocor. Entenono ae wis. Nah, iya to lebar, mari nek tank barang nembel ban lebar. Yo terus Sun infone lho Pak RT. Sip we. Kelakon gendeng kowe ngene. Engko lak pesawat itu kok celukun aku ning kopian iki lho perapatan. Yo, Dang rono. Pilot ya kosekane Yo, nyap yo. barang. Mas. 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 Monggo pinara, Oh, monggo. nggih. Kula ngurian nggih. Nggih, monggo. Niku saking pundi lho, Mbak? Beh Mas, mau aku sampai 10 kilo Mas, kok karek telu Mas. Iki jenenge sampean sapa, Mbak? Nami kula Intan Mas. Oh, kula Mas Bari. Oh Mas Bari. Nggih. Iki sales nopo niki? Niki kula sales obat nyamuk Mas sakjane iki. Murah lho Mas, gurme 15.000. Beh Mas. Wah 10 kilo lho Mas aku mlaku lho kono Mas, karek telu lho tukunan ya. Wah, sampean ki mau mlaku to? Mlaku Mas di sales wis ngene iki Mas. Walah. Wis tak pira, Mong? Siji 15.000 Mas, karek telu lho Mas tuku ya. Ya wis. Sik, Ding. Piye? Nomor WA-ne no. WA, nomor WA. Kok WA barang to Mas? Aja to. Sampeyan iki. Ini sampeyan catet sik. 085 085 338 338. 579 Kok jojo nganu dos togel iki nomor dos. Heeh, 802 Mas. 82. Nggih, Iki jenenge sapa iki? Intan. Intan. Nggih. Nami kula Intan Mas. Iki ya. Oh nggih pas niki nggih. Suwun Nggih. aku. Nggih sami-sami. Kula riyen mawon Mas, nggih. Nggih. Gak sun sik iki. Nggih. Mas, Engko lanjut WA ya. Kok ngono to, Dos? Ning jan. Apik kan. Piye? Wis oleh pesawate. Wis teko. Pesawat apa tete? Nembel ora pesawat ning kono, tangsang ning kono lho. Nembel ban ora. Malah lebar ning kono obat nyamuk dredet ya. Sampai gunung Raung bledos kae lho. Ora mungkin pesawat darat ngene temangsang kowe gitu. Wah, Hei, Lur. Ngono ya. Gila masalah rezeki, maut, jodoh iku wis sing ngatur karo Gusti Allah. Contone kae, sing ra manut Gusti Allah. Sing manut ramalan yo ngono kae, blangsak ngono kae, jenenge nembel ning alas. Sing penting lak pengen dadi wong ya pateng ibadah. Yo sregep megah iki mau. Aja karo medokan. Wis kuwi ae.
penting kae lho, tontonan bari kae. Dadi wong PIP enter kae. Cengoh we. Zaman saiki wis modern, ora usah manut ramalan, oke?